ngambara ing awang awang anek lengut kebiasaan tanpa tebih narabasik mega mandra mubeng miteri jagat ngulam doro nglemborong munggai gunung katungkul munggar gagasan satemah kinawa ngimpi langgam ngimpi mas ngimpi iki sing kipat kipit kok kipat-kipit pripun lho seripat-seripit oh bar wedangan berarti iya jenengan pun dereng wis no Nggih matur nuwun Aira Sound System. Aiza Mafasa Mahrin. Panggilannya? Sakwina. Sakwina. Lah ya jenenge dawa iki gur goleki sing cendak. Ora sing cendak. Maksudnya goleki panggilane lho. Oh, panggilane. Keyayamen mah goleki sing cendak ki opo, Jan? Maksudnya iki jenenge lho, Mas. Lah ya jenenge dawa. Mula digoleki panggilane aja. Oh iya. Aja goleki sing cendak lah nek kur cendak wis za. Oh, berarti aku kleru. Ora kleru. Terus nek cendak gur za. Kuwi. Oh iya. Ning panggilane. Oh, nama panggilan Sakwina. Sakwina. Saka tembung Sakwina. Kuwi apa artine? Ji. Artinya apa, Mas? Aji. Artine apa nek? Artine apa Sakwina?
Bagus. Bagus. Oh, jenenge Artinya jeneng itu. Iya, jeneng kayak itu. Aku Queen iki kaya tau krungu. Oh, Apa? parang tritis kono nek kuwi. Kelingan aku iki kelingan. Lucu. Heeh. Weh, lah nek Pak Anggit sing dikerteni Anoman, lah niku kudu sing nyewidak, Dik. Nggih. Paling ora ya kaya aku. Ayo bukit. batik Mas. Streaming lho iki streaming lho. Lah ora apa-apa. Streaming kendel iki nek ketok nek cah tertib. Iya. Jenengan mau dugi mriki jam pinten? Jam 7. Oh, jam 7. Ki, tersangkane ngajak. Jam 7 ki nuduk cah. Bahasan aku tekan kene iki nuduk apa? Nuduk piring terangane niku. Iya. Ya digenahke sik ngoten lho. Iya. Lah wong wis cetha kok digenahke. Nuwun para miyarsa, sugeng pepanggihan wonten ing gelaran campur sari Isnu Emas. Kanthi ngaturaken tembang lagon kinarya jambi saya, pamirsa wonten dalem sumangga saged pun mirsani melalui streaming Riff Production. Nuwun. Sing
kameramen siji aja joget nek joget kameramu obah.